Lah kowe iki ngapae? Mau ki salat tarawih apa mlayu-mlayu? Kok dadi Salat, yo. pucet kaya ngono? Soalnya nang masjid kulon kono apa kesel banget aku man. Lah ngopo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho kok wis bali, Pak? Oh wes, oh sing sholat yo, oh balapan kesel banget. Lah kowe iki ngapae? Mau ki salat tarawih apa mlayu-mlayu? Kok dadi Salat, yo. pucet kaya ngono? Soalnya nang masjid kulon kono apa kesel banget aku man. Lah ngopo? Mlayu-mlayu apa piye? Ayo mama banter banget. Aku lagi Allahu Akbar kono ruko. Tak tutup ruko sujud. Waduh. Oh, Kowe iki nganu sesuknya ngarep nang tarawih sing kono to. Iki kok apa pemanasan. Dadi engko iso nututi kancane ra ketinggalan. Aku eling lanjut kok sik kono. Langsung biasane. ya rekane mono sing rada adoh ben parane saya oke. Pahalane kaya akeh. Wah, Iya malah wis kuwi. Oleh cepet pahala akeh no, tenan iki. Aduh, Ya wis sesukne ning kono ora apa-apa. Ben pahalane luwih akeh. tobat bobo. Wis sok tak pindah masjid liyane wae. Kesel aku nang kono. Wong salat kok sambat kesel, aneh-aneh wae. Sik makane sik biasane wae rasane sik kono. Gila-gila dene pengelut bonjo iki sesuk kurang apa wae, nggo takjil.